Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sederek-sederek kula sedaya ingkang sanget kula sayangi, kula dongaaken mugi-mugi panjang umur, sehat walafiat fi taatillah. Mugi-mugi ibadahe tambah istiqomah, mugi-mugi uripe tambah barokah, mugi-mugi benjang kula panjenengan niki saged dipun kempalaken kalih Kanjeng Nabi. Pengen kempal kalih Kanjeng Nabi napa mboten? Pengen kempal kalih Kanjeng Nabi napa mboten? Nggih, pancen rencanane ngoten. Kula sampean ki rencanane ape dikumpulno karo Kanjeng Nabi. Tapi ana syarate. Syarate napa? Syarate kudu setel akhlake karo akhlake Kanjeng Nabi. Nek akhlake mboten setel ya ora iso kumpul. Lah supaya akhlake iso setel dimulai dari cinta. Mulane kula sampean dikongkon cinta ten ngene Kanjeng Nabi. Wong Karang, wong Banjarjo cinta kalih Kanjeng Nabi napa mboten? Oh, Banjarsari. Aku nenek sarine iki kelingan kali sari soalnya. Mau meh rono terus menggok rono ngono. Ya Banjarsari. Wong Banjarsari cinta kalih Kanjeng Nabi napa mboten? Percaya kula. Sampeyan kabeh iki cinta ning Kanjeng Nabi kula percaya. Cuma masalahe Kanjeng Nabi iki cinta karo sampeyan to ora? Wong cinta niku ana tanda-tandane. Napa tanda-tandane? Man ahya sunnati faqad ahabbani. Sapa wonge sing urip-urip sunnahku, sapa wonge sing nerusno kelakuanku, manut tindak lampahku, ya wong kuwi sing diarani cinta karo aku. Lah napa sing paling menonjol dimiliki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing kudu kita tiru supaya setel nggih menika akhlaqul karimah. Pancen Kanjeng Nabi diutus niku misi utamanya li utammima makarimal akhlaq, kanggo nyempurnakno akhlak-akhlak mulya. Lah napa akhlake Kanjeng Nabi? Apik nyang wong apik, apik nang wong elek. Wong apik diapiki, wong elek ngono diapiki. Ketoke Banjarsari iki sudah setel tenan no. Ayo baleni. Wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, dulur apik, dulur elek, bojo apik, bojo elek. Kok diracuni? Diapiki. Ngene, wong apik diapiki supaya tambah apike. Wong elek diapiki supaya berkurang eleke. Ngene rahasiane Bapak Ibu. Wong apik niku nek diapiki tambah apik. Diapiki meneh tambah apik. Diapiki terus tambah apik. Lah wong mau apike tambah jalaran sampeyan apiki. Mulane sampean oleh ganjaran mergo sampean nambahi keapian. Wong elek diapiki nggih supaya berkurang eleke. Ana wong asale elek terus berkurang eleke. Berkurang eleke. Lah berkurange elek kuwi mergo sampean. Mulane sampean oleh ganjaran. Sampean apiki terus iso-iso entek eleke wonge berubah dadi
apik. Lah wong kuwi berubah dadi apik jalarane sampean oleh ganjaran. Contone ngene, bojo apik kudu diapiki supaya tambah apik. Mergo bojo apik iki urung diapiki ae wis apik, apa maneh diapiki mesti tambah apik. Bojo elek diapiki nggih, aja sampe dieleki. Mergo bojo elek ki urung dieleki wae wis elek, apa maneh dieleki tambah. Lho ya Nabi Ibrahim alaihi salam niku nate dakwah bil walimah. Wong dakwah niku dalane kathah. Ana dakwah lewat ceramah, ana dakwah lewat ngulang ngaji maca kitab, ana dakwah lewat nyontoni gak usah kakean ngomong langsung tindakan, ana dakwah lewat walimah, dakwah ndamel panganan. Nabi Ibrahim niku ndamel panganan kuwatah, masakan sing enak sing dadi senengane masyarakat waktu itu. Kabeh diundang mangan gratis. Sing teko akeh, tapi Nabi Ibrahim ndamel peraturan. Sing oleh melok mangan khusus sing nyembah Gusti Allah. Sing ora nyembah Gusti Allah raleh melok mangan. Dadi yo dibentuk panitia. Panitiane kalungan keplek ngono kuwi. Kapan neneng wong teko ngono kuwi ditakoki, nyembah Gusti Allah ta ora?" "Iya, nyembah Gusti Allah." "Yes, mangan." "Iki nyembah Gusti Allah ta ora?" "Iya." "Mlebu, mangan." "Iki nyembah sapa?" "Gusti Allah." "Yes, mlebu, mangan." "Iki nyembah Gusti Allah ta ora?" "Ora." "Balik." Raleh melok mangan. "Iki nyembah Gusti Allah ta ora?" "Ora." "Balik." Raleh melok mangan. Sing ra nyembah Gusti Allah raleh melok mangan. Langsung ditegur ambek Gusti Allah. "Ibrahim, dalem karepmu piye? Wong sing nyembah Gusti Allah ki kawulaku, wong sing ra nyembah Gusti Allah ya kawulaku. Aku lho ngekeki mangan bendina tanpa syarat. Wong kuwi ra nyembah aku ndah, tetep tak kei mangan tanpa syarat bendina. Lah kowe ngekeki mangan arang-arang kok syarate rena-rena. Rasa ngono. Lah terus pripun? Wis ora nyembah aku ya wis. Celuk kei mangan kabeh. Langsung Nabi Ibrahim nggih pengumuman. Pengumuman. Sing ra nyembah Gusti Allah balik mangan. Dom balik kabeh. Petok Nabi Ibrahim kaget to takok. Lah jarene ki meng sing oleh mangan khusus sing nyembah Gusti Allah. Aku ora oleh nggih peraturan ngono kok karo Gusti Allah. Wis ora nyembah Gusti Allah ya wis kon ngekeki mangan. Lho, lah pangeranem kok apian tibake. Ya wis lek ngono aku tak melok nyembah pangeranem ngono. Akhire do mlebu Islam. Do iman kabeh mergo diapiki. Ngene lho Bu. No Banjarsari kene. Sing marai wong apik ra mundak-mundak akeh. Sing marai wong apik suwe tambahe. Ki mergo wong Banjarsari ki gayane mok gelem ngapiki wong apik tok. Ra gelem ngapiki wong elek. Kan modele ngono to. Halah, lah nek kono ambek aku apik aku ya gelem ta apik ambek kono. Lah kono ambek aku ra gelem apik aku dikokon apik ambek kono. Enake. Wonten mboten sing ngoten niku. Ana ki wonge teko aku ngerti kok. Pokoke wonge rondok lemu. Lah wong dhek ambek aku ora tau apik kok aku dikokon apik terus. Wong kok dinggo kalah-kalah. Lah nek kono ambek aku apik aku ya gelem to apik ambek kono. Lah kono ambek aku ora gelem apik. Lah kathah to sing ngoten niku. Ya ngono kuwi sing marai wong apik ra mundak-mundak. Lah kula sampean uripi to kumpul wong apik ya kumpul wong elek. Mulane asline ngene. Asline iki sampean urip iki dikongkon milih di antara dua pilihan.
Sampeyan oleh urip kumpul wong akeh, sing penting dadi wong apik. Sampeyan ya oleh urip kumpul oleh urip ijen. Tak baleni. Sampeyan oleh urip kumpul wong akeh, sing penting dadi wong apik. Sampeyan ya oleh urip dhewean, pokoke dadi wong apik. Ape urip dhewean ya monggo, ape urip kumpul wong akeh ya monggo. Lah sampeyan tak kandhani. Nek slamete urip supaya ora kakehan dosa, penak urip dhewean, penak urip ijen, ben ora kakehan dosa. Nggih, urip kumpul wong akeh iki nek ra hati-hati, padha karo numpuk-numpuk dosa. Wong rata-rata dosa mergo kumpul wong. Kamenangen-angen. Oleh dosane tukaran ya mergo kumpul wong. Soale sing dijak tukaran kuwi mesti wong. Oleh dosane nyolong ya mergo kumpul wong. Soale sing dicolong mesti barange. Oleh dosane rasan-rasan ya mergo kumpul wong. Nek kene ana wong rasani ning dhewean. Ya kendo baute. Rata-rata dosa ki mergo kumpul wong. Mulane slamete urip ben ora kakehan dosa, penak urip ijen dhewean, wis rasah bojo, rasah anak, rasah dulur, rasah kanca, rasah tangga, dhewean meneng engko terus mati. Tapi ngene, senajan urip dhewean ki luwih slamet, tapi Gusti Allah luwih seneng nek ana wong kok iso urip kumpul wong akeh, gelem urip kumpul wong akeh, dadi wong apik, sabar iso urip kumpul wong akeh. Kae dawuhe Kanjeng Nabi kae. La an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Awakmu iso sabar urip kumpul wong akeh sak jam ae, kuwi luwih apik, ganjarane luwih akeh timbang awakmu timbang ibadahe wong sing urip ijen suwene 40 tahun. Sabar urip kumpul wong akeh sak jam kuwi ganjarane luwih akeh timbang ibadahe wong sing urip ijen suwene 40 tahun. Sak jam. Nek 2 jam ya 80 tahun. 3 jam 120 tahun. 5 jam 200 tahun. Lah sampean iki lho wis sakmono suwene urip kumpul wong akeh, kok sampean iso sabar dadi wong apik. Sak pira kuwi ganjaran sampean. Ya ngono kuwi lho Bu sing diarani umure barokah. Umure akeh ganjarane. Senajan umure ra patek dawa. Kan umur barokah kuwi ra kudu dawa to Bu. Umur barokah ki umur sing mentes, umur sing akeh ganjarane, senajan umure ndek. Ngono wong umure dawa ya mek oleh dawane tok. Rubba umrin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu. Pirang-pirang wong sing umure dawa tapi oleh-oleh mek saite, ganjarane mok saite. Pirang-pirang wong sing umure ndek tapi hasilnya akeh, ganjarane akeh. Wis ngene ae wong Banjarsari. Umur iki kaya sawah. Sawah iki kan ra mesti ana sawah amba. Tapi hasilnya ra sepiruwa, wong panenane ra tau ndadi. Kuwi gambarane wong sing umure dawa, ibadahe ra sepiruwa. Ganjarane mok saithik. Ana sawah ki ciyut tapi panenane ndadi terus, hasilnya akeh. Lagi gambarane wong sing umure endek, ibadahe apik,
ganjarane kata sik rong cetha umur iki kaya dompet Bu. Dompet sing apik ora kok dompet sing dawa. Dompet sing apik iki dompet sing akeh duwike. Nggih napa nggih? Ora mesti to, kadang dompet ndek tapi isine dhuwit bek mentek-mentek nang atos. Ndek tapi atos. Ana dompet dawa 7 meter. Nyampluki wong akeh. Tapi ra nek duwike oleh dawane tok 7 meter. Dawa nang ndlondeng lemes ngono modele. Saman seneng ndi Bu? Dawa lemes karo ndek atos. Seneng ndi sampean? Dawa atos ya cagak listrik kuwi kok. Pilihane ra eneng kuwi kok. Berarti ngene, kula sampean iki dikongkon apik karo sapa wae. Ngono Bu. Mergo kula sampean urip ya kumpul wong akeh. Lah wong akeh ki ya ana sing apik, ana sing mbah ra nyaut to. Ana sing apik, ana sing kowe rasa wong akeh, angger wong ki mesti ana apike, ana eleke, nggih napa mboten? Kabeh wong ki ana apike ya ana. Wong Banjarsari ki ya ana apike ya ana. Sing ceramah iki ya ana apike ya ana. Malah umpama kok dihitung tenanan, jujur-jujuran, sing ceramah ki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Nyoh Pak Lurah ceramah dhewe ae. Nyoh. Aku tak mulai ae. Wong elek kok kon ceramah. Njaluk ceramah lurah dhewe. Nggih, nek aku akeh eleke, lek sampean akeh apike nggih. Iya. Ya, lagi roh aku wong sing akeh apike ngono kuwi modele. Lah jenenge urip bermasyarakat, masyarakat ki ya ora apik kabeh, ya ono sing elek bereng. Ngono lho, kaya ngene iki rumangsane ning gek biyen wayah pilihan kepala desa kae milih wong kuwi kabeh. Ya ora Pak Lurah, yakin ora kabeh. Lho kuwi lek Pak Lurah sing keploki ora milih sampean. Tapi kan demokrasi to ngono kuwi. Pak Lurah ya ora oleh ngincim, ora oleh ngeceng. Mbok biyen ora ndukung dheke, saiki wargane tetep anake. Padha ora oleh dibedak-bedakno. Digawe ya padha menyange. Buahe ya padha aja bedak-bedakno. Sing gek biyen ndukung 100.000, sing gek biyen ra ndukung 5.000. Ya ora dipilih neh sampean lek ngono. Padakno ae. Sampean yo ngono. Mbok biyen sampean ora milih wong kuwi. Saiki kuwi bapakmu, nyatane sampean lek eneng apa-apa ya butuh wong kuwi. Ya wajib mbok hormat senajan gek biyen sampean ra milih. Demokrasi kok. Ngono lho, paham? Ra ngarah wong sak Banjarsari kok apik kabeh. Lah mergo kula sampean uripi kumpul wong akeh ana sing apik ana sing elek. Ayo wong apik diapiki, wong elek lho ora nyaut. Berarti dikon rukun karo sapa wae. Ngene kae dawuh Kanjeng Nabi kae. Wong nek ra gelem rukun akibate piye? Ra iso mlebu swarga. La tadkhulunal jannata hatta tu'minu wala tu'minuna hatta tahabbu. Iki sing dawuh Kanjeng Nabi lho nggih, kula mek nerangno tok. Awakmu ra ngarah iso mlebu swarga kejaba awakmu iman. Awakmu ra dianggep iman kejaba awakmu gelem rukun. Tak baleni. Ini ra dibaleni ya ora ngarah ngerti. Soale wong kene iki terkenal ayu-ayu tapi rungokno sayang. Loh kan aku sayang sama kamu. Lah kalau aku nggak sayang sama kamu ngapain hujan-hujan aku kesini? Tak bela-belain kesini itu karena aku sayang banget sama kamu. Sampean
Rangarah nggih basa Jonagara anae nggih. Penak nggih basa Jonagara anae. Sampean rangarah iso mlebu swarga nek sampean ra iman. Wis to senajan ibadah sampean apik kaya apa. Salate khusyuk lagi nglafadzno niate usolli. Usol. Solli. Fardhol kae. Ya takbiratul ihram nek ngangkat tangan nyengkah-nyengkah kaya kiper. Saking pengene khusuk sendakep sampai melungker. Allahu akbar. Kabir hamd. Rangarah iso mlebu swarga nek ora iman. Wis salate ora mek fardhu tok, sunah dilakoni kabeh. Rawatib qobliyah ba'diyah, esuk salat duha, bar maghrib awabin, salat taubat, bengi sek tahajud witir angger bengi Allahu akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndundut gobek-gobek cerekal neh Allahu akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndundut gobek-gobek cerekal neh Allahu akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndundut gobek-gobek cerekal neh Allahu akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndundut gobek-gobek cerekal neh Allahu akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndundut gobek-gobek cerekal meneh Allahu akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndundut gobek-gobek. Kapan raiman gua posomu sregep ora mek Ramadan tok. Angger enek poso sunah mesti poso. Tarwiyah Arafah, Tasu'a, Asyura, Ayyamul Bid, pemeneh Senin Kemis rutin. Angger dina Senin sampeyan mesti nyenen, angger dina Kemis sampeyan mesti nek raiman gua ngono lho. Wis to maca Quran ya angger seminggu khatam. Ahli wiritan. Nanti nggawa tasbih, dawa nglewer puter terus wer. Sulastri. Wer. Sumiyati. Wer. Sundari. Wer. Suminah. Wer. Sulika. Wer. Supia. Wer. Sugiyarti. Gua iya Sriati. Gua nek ora iman angger tahun budal kaji umroh seminggu ping 5 omahe Mekah kok wek. Weh ora iman gua ngono lah. Wala tu'minuna awakmu ra dianggep iman hatta tahabu kejaba awakmu gelem rukun. Wis to rukun ambek sapa wae ya, rukun ambek bojo, rukun ambek anak, rukun ambek dulur, rukun ambek keluarga, rukun ambek kanca, rukun ambek tangga, pokoke rukun ambek sapa wae. Mergo kadang-kadang ngono, kadang-kadang wong enek karo wong liya ki apik, rukun karo kancane rukun, karo tangga-tanggane rukun. Lho karo dulure dhewe iki le ra rukun. Perkara pembagian warisan tanah kate sak meter ile mbek dulure dhewe ra rukun. Enten apa mboten? Eneng, aku ngerti. Wonge saiki nganggo klambi ireng pokoke. Wong kacek sak meter ya mbok belani tukaran. Mbek dulure dhewe kok ngono. Eneng ngono ku mbek dulure sampai saiki ra takokan. Padahal mbek dulure dhewe kuwi. Kok iso ya? Enek RT 3 wonge. Wis to ora usah kandhani Pak Lurah aku wis roh. Genane bertukaran kae kok. Utawa ambek dulure rukun, ambek keluargane rukun, tapi ambek tanggane ra rukun. No, gara-gara buah balik era imbang.
kacek gula 2 kilo. Ngono iku sembende ya. Aku kono digawe nek aku berengkut ra karo-karuan. Lah bareng aku digawe nek balekno kok teleming. Enten mboten sing ngoten niku? Enek wonge lungguhe sembujung iki lho saiki. Langsung ditekuk sikile. Nemen. Lah mbek tangga kok ora gelem rukun ape urip ambek sapa? Ngono lho. Wis. Lah terus lha mosok wong elek dikongkon ngapik. Iya kabeh teorine Kanjeng Nabi ngono. Nek pengen dikumpulno karo Kanjeng Nabi. Kae eling to sampean. Kanjeng Nabi dakwah nang gone daerah Thaif. Thaif waktu iku sik daerahe wong kafir. Kanjeng Nabi ajak-ajak iman. Wong-wong iki dijak nyembah Gusti Allah. Ra gelem. Kanjeng Nabi pidato lagek 5 menit. Dibandemi watu. Tak yes. Nah kiai saiki penak pidato 5 menit bandem degan. Bandem jahe, engko mulai sak bandem berkat. Kuwi rasa dibakas. Oke kok. Ya Allah. Lho, ngono ku Kanjeng Nabi mangkel to ora? Blas gadas nek jere wong Jarsari. Blas gadas ra mangkel Kanjeng Nabi. Apa maneh males? Ra kudu tambah didongakno apik ambek Kanjeng Nabi. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, tiang-tiang niku dereng ngertos. Mulane musoi kula, panjenengan paringi hidayah nggih Gusti. Panjenengan bimbing supados dadi wong sing apik. Ngono, Bu. Dadi ngene, dalam pandangane Kanjeng Nabi, wong nakal kuwi dudu wong elek. Rungokno sayang. Mbah ra direken aku kok. Ngono kok jarene sayang. Rungokno to sayang. Ya wis kowe nek ra gelem tak celuk sayang rungokno ndel. Aku iki kurang apik piye kok. Dalam pandangane Kanjeng Nabi, wong nakal kuwi dudu wong elek. Wong nakal ki wong sing urung apik. Kok iso padha ya ora kok. Elek karo urung apik ora padha. Nek elek iso-iso ora iso apik dhek elek terus. Tapi nek urung apik harapan apik dadi. Paham? Loh, dadi wong elek ambek wong urung apik ora padha. Nek elek mungkin sak teruse elek. Tapi nek urung apik kemungkinan besar ape berubah dadi padha karo sampean ngene iki. Aku ora ngarani sampean ki wong melarat ora, urung sugih. Ya cuma melaratmu awet ngono ae. Lho, ya ngono kuwi wis ra kuat ngempet. Wong nakal iki ora kok wong elek. Wong nakal iki wong sing urung apik. Mulane ambek Kanjeng Nabi ya ditelateni, dirumat, dituturi, dinasehati, dibimbing, didongakno, dijak apik. Lho terbukti to akeh sing asale nakal-nakal berubah dadi apik. Kula sampean nek isoi kaya dokter. Dokter iki pinter, dapak ra pinter ya ora dadi dokter. Lho, dokter iki nek ngadepi wong lara, kuwi ora dianggep wong sing ape mati. Gak, wong lara ya ora kok wong sing ape mati, tapi wong sing urung mati, urung sehat.
Astaghfirullahaladzim. Ayu oon. Le. Wong lara ora kok wong sing ape mati ora, kuwi wong sing urung sehat. Mulane ambek dokter yo ditelateni, dirumat, dirawat, ditambani, diobati. Terbukti to akeh sing asale lara berubah dadi sehat. Ora ana dokter ngadepi wong lara kok dianggap wong ape mati. Wis aja diganggu wi, njerno. Rasa diapa-apakno ape mati wi. Ora enek dokter apa. Mulane kula sampean ki nek iso golek ilmune dokter sak pirang-pirang. Ndidik anak, nuturi anak pengen mandi. Tiru ilmune dokter. Piye? Ngene. Dokter ki nek ape nyontek wong, mesti katoke dipelorot. Ora katoke doktere. Ya wong sing ape disontek kuwi lho katoke lak mesti dipelorot. Ngem katoke doktere. Lho dokter ape nyontek wong kok katoke dhewe dipeloroti dokter apa? Wong sing ape disontek mesti katoke dipelorot. Tapi nek melorot katok ora sak nggon-nggon. Kowe tau tumo nenek dokter meloroti katoke wong sak dalan-dalan. Ora eneng kok. Wonge diceluk sik dilebokno. Dipanggil, diceluk, kowe nek mlebu nang jero ditutup, nek enek lawange jret ora enek paling gak ku ya apa wi korden wi, sret. Yen nang jaba ya ora roh, kuwi ora langsung dipelorot. Dicak ngobrol sik santai-santai, ngono. Nek wis mapan wi lagek dipelorot sret terus cus ngono. Wonge ra leh metu nek urung katokan meneh. Deh, masa neng wong bar disuntik dokter metu katoke sik pelorotan. Enek wong bar disuntik karo dokter metu sik mekeh-mekeh katoke sik pelorotan. Ya ora enek kok. Ya wis rapi sing nang njaba ora roh nek bar dipelorot. Rumangsane ya ora diapa-apakno padahal bar dipelorot kuwi. Lah sama nek nuturi anak ki ya ngono. Lebokno kamar, nah ditutup jret, ra enek wong roh. Kowe nek nang njero nang terus kok pelorot. Kowe nek dituturi, wis to sampe nangis ra apa-apa. Lah iki anak ki aja leh metu nek urung bar, nek urung beres. Metu kowe wis tenang, ra enek sing ngerti. Nek bar sampean seneni ra karuan, kowe lebokno kamar, tutup, wis lungguh wong loro tok. Nduk. Buke kok krungu kowe iki jarene ngene ya to ra. Aja terusno. Kadung krungu bapakmu piye engko. Aja terusno sing ulangi ngono ku sapa? Wis aja dibaleni neh. Engko anak mok terus nggih Bu, sepunten neh Bu. Ya wis aja baleni meneh. Ngono ku mandi ngono ku. Engko nek wis nangise meneng wis bar lagi oleh metu. Aja nang ngarepe wong akeh nuturi anak nang ngarepe wong akeh. Nang ngarepe dulure dhewe ora oleh. Kadang ana wong tuwa nuturi anak nang ngarepe omah. Ben ngene iki tangga-tangga ben roh. Rumangsane kene iki dadi wong tuwek ra tau ngopeni anak ngono to saking kebangetan anakku. Ra kurang-kurang nek ku nuturi ra kurang-kurang nek ku ngomeng sampe ndawir lambeku. Saking kebangetane bocah kok rumangsane kapien ngono kuwi. Enek sing model ngono ku. Enek aku ngerti saiki wonge lungguhe cekelan dengkul. Rumangsane kapien. Rangira mandi mergo apa? Saman gak njaga perasaane anak. Bu, rungokno. Saman nuturi anak nang ngarepe dulure le aja. Wis sampeyan nek nuturi anak nang ngarepe dulure padha karo banding-bandingno anak. Kowe iki wis gedhe kok iso kalah ambek adikmu. Adikmu sik cileke pintere kaya ngono ambek wong tuwa ya nurut. Lah kowe iki sing gerang kok iso kaya ngono kalah karo adikmu. Anakmu nelongso. Jare anakmu sing mbok seneni, ya Allah, berarti buke ra seneng ambek aku. Padahal aku metu nang donya ya ora karepku dhewe.
Aja saking dhek polah-polah ambek pake ya ora ngarahane ngaku. Dhek piye nek wis ngono. Lah kowe padha karo banding-bandingno kok sapa sing seneng dibandingno? Pengen roh aku. Wong kang ngene kok di saing-saingke ngono atik ngundang Deni Caknan bareng Deni Cakwar wis halo le sapa sing seneng dibanding-bandingno Bu sampean umpama dibandingno ambek dulure sampean seneng to ora sampean iya mangkel bojone sampean dhewe sing bandingno bojone sampean iki bar lunga terus mulai cerita ngene Dek aku gek mengbar kombalen Dek petok adhem Siti lah aku diampirno to Dek aku sakjane yo mon dipaksa aku yo mampir to kono lah kok dikeki mangan masyaallah Dek adhem sing jenenge Siti ki wis bocah rupane ayu masakane yo enak ngono nang sambel iki peliket ngono tak rasakno lah kowe iki Mbak Yune wis rupane melek masak ora tau genah ra ngalor ra ngidul mangkel to ora sampean yo ngamuk kok mesti sampean langsung sringkut ra kuncene wis ngerti nek kowe iki get biyen yo seneng karo Siti rumangsane aku ora krasa ngono kok krasa kowe apa mulai bareng ra bongkono kono ae nah iki aku kan wis ngomong to ngaji cara Jenagara to. Padha Bu wong lanang mbok banding-bandingno mesti mangkel. Pak, apa? Aku lek masih sampean kok kudu guyu to, Pak. Apa? Nah, aku ini nek masih sampean ambek kangane sampean iki lho, wong dulur tunggal Pak tunggal mbok kok iso ora padha blas. Kangane sampean iki bener wis tuwek, tapi sik ketok resik ganteng nang duweke akeh. Kowe iki adike wis rupamu kelire ra karo-karoan, ra gablek duwe. Yang ngamuk bojomu, ngomong apa tak suwek lambene pisan. Aku sadar lek kange rupane ganteng aku sadar. Mulane kange oleh bojo ayu, ra kaya dapuranem. Aku elek oleh bojo kuwe setel padha eleke cerewet. Gak iso mbah-mbah iki piye to? Lha sampeyan ki nek nuturi anak ya tuturi ngono ae. Ora usah katik mbok banding-bandingno. Paham? Apa ngaleh kowe nek pengen suwe gampang omah ndi aku tak nginep kono tak critani dhewe sampai subuh piye. Ya Allah. Bapak Ibu jamaah ingkang sanget kula hormati rahimakumullah. Berarti intine kula sampean dikongkon rukun karo sapa wae. Lah saiki kena apa to wong iki kok angel rukun. Akeh sebabe. Wong angel rukun iki sebabe akeh. Di antarane rungokno sing marai wong angel rukun niku diantarane siji rumangsa diremehno. Nah kowe iki kene apa to karo etane omahmu kok ora rukun? Aku diremehno. Rapisan pindho ngeremehno wong. Padahal ana wong kok rumangsa diremehno. Niku tandane ndeke urung ngerti sejatine urip. Wong kuwi nek wis ngerti sejatine urip ora bakal rumangsa diremehno. Soale pancen menungso iki ra kena diremehno sapa wae. Nek gak kekuatane Gusti Allah. Wong ora kena diremeh-remehno. Wong ini asli mulya diremeh-remehno sapa wae tetep mulya. Wong iku nek asli remeh dimulyak-mulyakno sapa wae tetep remeh. Wong-wong iki apa anane? Paham to ora ya ngene iki? Piye ya? Angel pancene ngomongi wong sing rupane ayu tapi kok
Lho. Bu wong ora kenek Bu diremeh-remehno ora kenek. Ra kenek. Nek pancen dheke iki wong apik. Dielek-elek karo wong sak desa, tetep apik. Wong asline apik. Wong ini asli elek. Mbok dilem-lem diapik-apik karo wong sak desa, ya tetep elek wong asline. Padha karo ngene, wong kene asline putih. Mbok dilok-lokno ireng karo wong sak desa. Wong sak desa kabeh ngelokno ireng. Ya tetep putih mergo asline. Lah wong kuwi nek asline ireng, mbok wong sak desa ngarani ngelem, "Mbak, sampean iki putih, sampean iki putih," tetep glingseng, tetep jliteng mergo asline understand? Ini ora paham nemen. Duh, la haula wala quwwata illa billah. Mulane ya wong apik ora kenek dielek-elek. Dielek-elek wong sak negara iki lho, nek wong asli apik tetep apik. Wong elek ya ora kenek diapik-apikno, mbok dilem-lem diapik-apikno wong sak negara, tetep elek nek asli elek. Paham to ora ya? Paham ya? Kaya dhuwit lho, kaya dhuwit. Dhuwit iki nek murah 1000. Ki mbok dijunjung-junjung diumbul-umbulno dhuwur titipno layangan. Kowe nek perlu titipno pesawat terbang kan. Tetep 1000 senajan dhuwur diumbul-umbulno. Wong asline 1000. Dhuwit nek larang 1.000 dideg-deg campur linet tetep larang. Tetep 1.000. Nggih napa mboten? Ya, sik ra cetha. Dhuwit nek murah 1000, semproti parfum. Semproti minyak wangi iki lho, Bu. Wangi tetep 1000. Dhuwit ki nek 100.000. Larang mbok diuyohi wedhus sak kandang. Pesing tetep 100.000. Zaman milih ndi Bu? Ana dhuwit 1000 semprot minyak wangi karo dhuwit 100.000 kuyohan wedhus, milih ndi? Lho ya pancen seneng anemi barang pesing ngono kuwi. Pesing ya wis tak ombahe. Lah ngono to. Tambah wong apik kok dielek-elek. Enek wong apik kok dielek-elek, tambah ketok apike. Wong apike kaya minyak wangi. Minyak wangi kok dietrek-etrek, semakin semerbak harum mewangi. Betul? Mulane jere cah nom-nom kae gosip makin digosok makin. Lah nek wong elek ra usah dietrek-etrek wis elek, wong elek kaya bathang. Tutupi kaya apa ya selengut-selengut basine. Semoga-moga paham. Wong ini elek mbok diapik-apikno kaya apa tetep. Ene wong bento sing keleleran pinggir dalan kae. Sing udo gondal gandul kae. Kae nang cekel cek terus dusi sing resik. Terus nggone jubah pacaki model kiai. Ndase ubel-ubel gombal, kalungi sorban cekeli tasbih. Ra eneng wong nganggep kiai. Tambah nemen bentone. Walaupun dipacaki model kiai, mergo asline wong bento. Nggih napa mboten? Mbok dusi resik, nggone jubah, nggone sorban, nggone udeng-udeng, kalungi tasbih, tetep bento. Wong asline bento. Model pacak apik kaya apa. Lah wong kuwi nek asli kiai, mbok tampilane biasa, ra usah aneh-aneh, ra usah neko-neko. Biasa tampilane. Ya ora kaya sapa-sapa kok. Nek asli kiai ora usah aneh-aneh. Tetep wong-wong ya rebutan. Ndek. Asli kok. Muga-muga paham ngene iki. Mulane wong apik ora kenek dielek-elek. Dielek-elek kaya apa? Orang ngefek wong apik kaya segara. Segara cemplungi batang sak pirang-pirang orang arah basen segarae.
Wong apik kok mbok batang-batangno kaya apa, ora ngarah berubah, tetep apik. Lah nek wong elek kuwi kaya peceren, kurang cetha, kaya sapi teng, ada vitamin nih lho. Mbok gebyur minyak wangi kaya apa ya tetep basin. Wong elek mbok sandangi kaya apa, mbok model kaya apa tetep elek. Wong nek apik mbok dielek-elek kaya apa ora ngarah mangkel. Ngandel. Mbah iki mesti apik ambek putu. Nek mbahe normal lho ya, ora bakas mbah sing ora normal. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana mbah wedok nek cara nggonku ya mbah dok ana. Nek cara kene apa? Mbah Uti. Engkake Mbah Uti. Kono ana bale ae aja rewel, Mbah Uti lagi mbetet iwak. Mbah Uti mbetet. Engkek men. Nggonku ya mbah dok ngono ae. Wong Jenagara kit biyen mbah dok, sing lanang ya mbah nang rasa hengkek. Saiki yang kong yang uti. Gaweane ngasak kayak yang uti. Enek mbah wedok esuk-esuk iki no pawon masak. Dhek duwe putu, lagi umur 2 tahun, temek-temek lagi belajar ngomong putune. Lah mbadoke dielek-elek ta mbek putune kuwi. Mbadoke ya epak etek. Mbadoke ya epak etek. Mbadok elek tepak ketek. Mosok putune langsung ditapuk parut lambene. Padahal dielek-elek tepak ketek. Guyu tambahan. Putuku. Iya nak ya. Iya ndek ya. Mbadok elek ya ndek ya. Mbadok epak etek. Wong ini asli apik mbok dielek-elek kaya apa? Nyantai. Ngono lho, ana mbah lanang duwe putu sik umur 1 tahun. Digendong lagi 3 langkah kok cur awas-awas. Ora ngarah putune dibanting. Tambah seneng kok, putuku kok roh ya nek mbahe urung adus. Mbahe didusi ya Jeng ya. Diuyohi lho dianggap didusi. Wong nek apik, tapi nek atine elek, aja kok sampai dielek-elek. Eneng wong guyu ya jere tersing apa jarene ngenyek. Dijak guyu lho iso mangkel dhek. Eneng wong mesem lho jarene ngenyek. Padahal sing mesem ngejak guyu tenan. Apa wae lambene celemar-celemer tak untir pisan. Ngenyek wong wae nantang to piye? Atine wis kadung bosok. Melaku simpangan. Eneng wong ngelirik iso ngamuk-ngamuk karepe dhewe apa wae lirak-lirik matane culek pisan. Padahal sing ngelirik ki asli wonge kero. Nah wong kero ngelirik orang ngelirik yang ngene-ngene kok. Tapi mergo atine wis kadung rusak. Lah terus alah pengaleh. Wong Jarsari iki ra roh saiki hitungane per menit kok. Padahal gek biyen. Sapa ngomong gek biyen sik elek. Ndek sing banter kowe. Kaya ayu-ayu dhewe. Ndek ya mek ngono ya. Krungu kupingku jare. Gek biyen sik elek jare. Apa? Jemburis. Ndek nyelek lambene mesti delok. Nyatane sampai saiki ya tetep FYP. Rasa guyu-guyu. Sorry, aku tuh biasanya sepanggung dengan grup-grup hadroh kenamaan, grup-grup hadroh besar, hadroh Habib Syekh Ababul Mustafa, Az-Zahir. Ora tahu aku kan grup model ecek-ecek ngene iki apa ngene. Ora kuat medun. Aku gayaku ngene iki Bu, ngene iki tak garap ngene iki engko dhek kan terlecut semangate. Awas aku dilek kaya ngene, dinyek kaya titeni sok ben nek pethokan kene neh. Kene wis terkenal sok ben lho, ngono lho. Arepku, mulane rasakaken menggaya sik urung-urung udeng-udengan. Kualitas sik ngene lho, ora usah tampil aneh-aneh. Ya Allah. Wes,
Astagfirullahaladzim. Dan iya. Pokoknya iya wis ngene lho Bu, pokoknya intine mbok sampean iki dielek-elek sapa wae. Wis to rasah katut elek sampean. Lah terus piye to Gusti Allah kok nggih acara kaya ngene iki bingungno wong. Jarene Gusti Allah ki seneng karo menungso. Tapi Gusti Allah kok yo gawe wong elek dereng. Piye karepe? Aku mikir Gusti Allah mumet tok. Jere seneng karo wong digawe apik kabeh ki nyo. Rasa eneng sing wong elek dereng tambah ngruweti urip. Nah mesti pikirane wong Jarsari lak ngono to. Jajal saiki umpamane ora ana wong elek kan enak to uripe. Tambah salah kuwi pikiran sampean ngono kuwi. Gusti Allah ki duwe rencana sampean kabeh iki ape dilebokno swarga. Iki lagi rencana. Lah kuwi syarate sampean kudu dadi wong apik. Ngono. Lah wong apik iki sapa? Wong apik iki wong sing iso ngapiki wong elek. Wong apik ketok kualitase, kapan dielek-elek karo wong elek ndekne tetep apik. Lah nek ora enek wong elek, piye carane ngapiki wong elek, wong elek ora enek. Mulane wong elek ki wajib. Lah Gusti Allah nek janji ngene kok. Umpama donya ki isine wong apik kabeh. Gusti Allah tetep nggawe wong elek. Nggo praktek. Nggih. Wong apike ketok kualitase nek iso ngapiki wong elek. Dielek-elek ambek wong ra karuan, ndekne tetep iso apik. Tunggale guru asli butuh cah bodoh, butuh murid sing bodoh, nggo praktek. Asale bodoh diulang terus dadi pinter. Berhasil berarti gurune. Ya kaya wong ceramah ini ya butuh jamaah sing oon. Nggo praktek. Asale plonga-plongo, bareng diceramahi terus guyu ambek mantuk-mantuk. Wah, berarti paham. Mulane sampean teko aku suweneng kena tak nggo praktek. Leh, dokter iki butuh wong lara, Bu. Nggo praktek. Mulane dokter ilmune tambah ki ya gara-gara nek wong lara, dhek pengalaman. Malah dokter ekonomine meningkat ya gara-gara wong lara. Sampeyan ra ngrasakno kok dokter mbangun omah apik-apik, urunane wong gering kuwi. Apa maneh dokter sing dinese nang gone rumah sakit jiwa, nemen kae tuku mobil iki rumangsane kondi. Kuwi subsidine wong bento-bento kan. Ya Allah, dikandani kok. Mulane penjahat ya tetep eneng terus. Kapan penjahat ra eneng, polisi ra enek gunane. Nah nih ijen Kapolsek. Polisi ki ya butuh maling. Gue praktek. Polisi ketok hebate kapan ono wilayah hukum daerah ya asale kacau. Kamtipmase ra karo-karuan, begitu dekne dadi Kapolsek ning kono. Tertib, aman, kondusif, terkendali. Terbukti kualitasnya. Maling-maling is langsung hilang kabeh. Ngono. Mulane kadang-kadang perlu kerjasama karo maling. Yuk ben gampang ditaklukno ngono lho. Maksudnya dipeatine. Ya Allah. Bu. Mulane Imam Ghazali ini golek dawuh ngene. Awakmu ki aja kaya asu. Maksude pripun? Asu ki nek diantem krikil nggodak krikile. Mergo asu kan ra ngerti. Krikil mencolot ana sing ngantemno ora ngerti, rumangsane mencolot-mencolot dhewe. Asu ora ngerti wong asu ora tau sekolah. TK ora melok dhek. Dadi nek diantem krikil iso nggodak krikile, ora nggodak sing ngantem. Cara paham iki mesti. Engko nguri-nguri paham, wis rungokno ae sik. Nek iso kula sampeyan dikongkon kaya bocah lanang ganteng pinter. Bocah lanang ganteng pinter.
diantem krikil karo cah wedok ayu. Nah nganteme ambek guyu. Kira-kira nggodak krikile atau nggodak sing ngantem? Ya peleter sak kenek. Engko suwe-suwe ndoprok. Wong nganteme pancene njaluk digodak. Sampan duwe tangga kelakuane elek, kuwi boleh jadi kerikil-kerikil yang dilempar Allah ke sampean agar sampean godak Gusti Allah. Gusti Allah yang njaluk digodak. Fafirru ilallah. Larilah kalian mengejar Allah. Mengejar iki simbol cinta, wong godak iku simbol cinta. Jadi kadang sampean dikai kanca elek kelakuane, tangga welek kelakuane, itu kerikil-kerikil cintanya Allah yang dilemparkan ke sampean agar sampean lari mengejar Allah. Aja nggodak kerikile. Wong dieleki karo tangga lah kok nggodak tanggane dimusuhi, dilabrak, dicelat ora karo-karoan. Kuwi padha karo asu diantem krikil nggodak. Berarti lek dieleki karo wong kok musuhi wonge nggodak wonge kuwi berarti padha karo paham? Bapak Ibu nun sewu. Kula sampean ki asline ra oleh gething karo wong nakal iki kan ra oleh. Mangkel karo wong nakal iki ra oleh. Sapa wonge gething karo wong nakal merawasno iki, ndrawasi. Ndeke bakal katut nakal, ketularan nakal. Umpama sampai mati kok urung sampai nakal, anak putune engko sing genteni nakale. Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'mala. Sapa wonge kok wani ngelokno gething mangkel karo nakale wong. Lha wong kuwi ora mati-mati nek urung nglakoni nakal padha karo kuwi. Umpama urung sampai nglakoni nakal padha karo kuwi kok wis kedhisikan mati, anake engko sing genteni nakal. Bingung neh. Lah aku kok tahu krungu eneng kiai ngaji nerangno hadis man ra'a minkum mungkaron fal yughayyirhu biyadi. Sapa wonge sing weruh ana kemungkaran dikon ngrubah nganggo tangan. Nek ra iso nganggo omongan kon nuturi. Nek ra iso nganggo ati, atine ingkar, atine ora setuju, atine ora seneng. Lha kuwi terus piye? Ngeten. Kula sampean oleh ra seneng karo kemungkarane, oleh mangkel karo nakale, oleh gething karo nakale, tapi ra oleh gething karo wonge. Nek ambek nakale gething, tapi wonge diapa-apakno tetep wong. Nek sampean gething bahaya, mergo wonge kuwi umate Kanjeng Nabi. Lho kok sampean gethingi, berarti sampean gething karo umate Kanjeng Nabi. Umate Kanjeng Nabi sampean gethingi, sampean urusan karo Kanjeng Nabi. Wonge diapa-apakno tetep wong. Wonge kuwi ya kawulane Gusti Allah. Nek mbok mangkeli berarti sampean mangkel karo kawulane Gusti Allah. Lho kawulane Gusti Allah kok mbok mangkeli, awas sampean urusan karo Gusti Allah. Paham? Saya urung mudeng neh. Ki piye to? Oleh mangkel ambek nakale tapi ora oleh mangkel ambek wonge. Lah nakale kuwi nemplek nang gone wonge kok. Lah piye ndeke? Le padha karo ngene lho Bu, kudu dipisah. Mau nek ra dijawab sing banter, tenan tak dongani tak tinggal ngaleh. Sing banter nggih? Bu. Sing banter nggih? Ibu-ibu jenengan nek karo dhuwit mangkel napa seneng? Padha mbek aku. Sampeyan nek karo telek seneng to mangkel? Normal. Saiki umpama sampean dikai dhuwit bojo sampean 5 juta, lumayan toh? Tapi dhuwike jibrat telek. Ngono ku sampean guwak kabeh telek sak dhuwit-dhuwike, to diguwak teleke tok.
Ya dipelirit. Pelirit. Umbah. Dhuwit ya dhuwit, telek ya. Lho ya. Cuman gething karo telek, tapi kan ora gething sak dhuwit-dhuwike. Paham? Padha karo contoh ngeten iki. Aku yakin sampean nek ambek tumo mesti mau wangkel. Lah kemeriyekno sirahne. Iki apa to ya gatel kok kaya ngene iki. Mesti mangkel mesti gething. Oleh sampean gething karo tumo. Tapi aja kok gara-gara gething karo tumo terus tembus gething sak ndas-ndase. Wis Mbak timbangane ndas akeh tumone ya. Tugel ngono Mbak, tugel diketok. Ganti semangka, ganti semangka. Wong Jarsari iki nek wis iso duwe akhlak kaya ngene iki, insyaallah kabeh iso kumpul karo Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong sing ketoke mau wangkelno, padahal ki asline mbateni iku nek ngerti khasiate. Mulane sampeyan aja gampang-gampang mangkel ambek wong, kuwi urung karuan nek ngrugekno sampean. Iso-iso kuwi mbateni sampean. Allah piye ya nerangno ki. Ya contoh, contoh. Wong medhit, sampeyan nek ambek wong medhit seneng to mangkel. Padahal wong medhit manfaate gedhe, khasiate gedhe. Ya sok ben-ben lah tak kandhani khasiate wong medhit. Saiki to, Pak. Ya wes, nek langsung rungokno. Wong medhit iki khasiate gedhe. Mulane Gusti Allah yang gawe ae wong medhit. No lingkungane sampean nek wong mau medhit mati wonge, mesti eneng neh engko sing medhit. Lho guyu. Gusti Allah yang gawe terus wong medhit iki khasiate gedhe. Tapi ya sapa sing seneng ambek wong medhit? Dek, sampean saiki kok ora tau nunggone mertua sampean? Medhit. Rasa-rasa. Diperes ra netes. Lah kowe saiki kok iso aku kok ora tau ketok kowe neme dulurmu piye to? Medhit. Entute diadai botol. Sedot neh. Rata-rata wong ora seneng ambek wong medhit to. Padahal khasiate gedhe. Ngono kuwi. Lho ngono kuwi. Engko tak dudohno. Engko akhire engko sampean krasa nek iya tibake aku iki butuh wong medhit. Eneng neh wong gondokan. Wong mutungan iki lho mutungan. Apa cara kene? Wong purian kesenggol saiki ngono seledot mah aku mah rono neh mah dudu wong padahal sing dudu wong ya dheke. Mbak jadi apa rombongan ziarah wali Jawa Timur iki sida to ora to Mbak? Ya sida. Nah aku mbok jak to ora Mbak? Nah ayo to nek melok sik Mbak wong kae melok to ora? Melok ke catetane nomor 3 mah ra sida aku. Ra kudu nek eneng wong kuwi, ra kudu nek eneng wong kuwi. Nek apa? Leh, wong purian, wong mutungan, padahal dhewe sing mutungan. Enek ngono kuwi enek. Ngerti aku. Wonge saiki masih aku. Eneng neh sing ketoke mangkelno wong padahal kuwi mbuwateni. Apa? Wong zalim. Tukang ngrasani, tukang fitnah, tukang mblidhuki, tukang adu-adu. Kowe ngregetno wong to. Padahal kuwi bateni. Nek sampean roh khasiate, jenenge sampean roh khasiate. Lih, kuwi khasiate kuwi diantarane ngentekno dosa. Lho lagi mulai pedong lagian, lagi mulai penyantol yang ngono kuwi wong nek ra patek cerdas yo ngono kuwi.
Gek mangi apa to ya ki sing diomongno. Anjene aku jarak aku pengen ngetes IQ-mu ki sak pira. Tibake ora patek cerdas tenan. Kanjeng Nabi sampai dawuh ngene lho, salasun man kunna fihi ana telung perkara sapa iso nglakoni telung perkara iki ghafarallahu dzunubahu kabeh dosane di ngapura Gusti Allah wa hasaballahu hisaban yasira soomben hisabe digawe gampang ambek Gusti Allah wa adkhalahul jannah dilebokno swarga wis dosane disepura hisabe gampang dilebokno swarga. Seneng Pak, orang mlebu dhewe Pak dilebokno. Penak ndi Pak mlebu dhewe ambek dilebokno Pak? Kok ora jawab kae krungu to ora to kae? Mlebu dhewe ambek dilebokno penak ndi Pak? Ya penak dilebokno. Dilebokno ki terhormat. Nek mlebu dhewe ra terhormat. Wek pikiranmu aja aneh-aneh wek. Nggih. Kaya acara ngene iki, terus ana wong teka dilebokno, jelas wong terhormat. Dikawal. Dilebokno kok. Dikawal golekno nggon sing penak. Ngono. Lah nek mlebu dhewe, kluyur sendoprok. Padahal barudan deres. Nggone nyemek-nyemek ngono ki ndoprok. Nah, iki teles tembus katoke wisan. Mbok lemekan plastik iki lho tetep ngembes. Ya tak dongakno muga-muga ora rangen. Lha kuwi mlebu dhewe kok ya ndongsong-ndongsong ngono kuwi. Lah nek sing dilebokno iki lho sing dilebokno iki lho terhormat. Eneng suguhane, eneng jagung, eneng gedang, eneng kacang. Lah kuwi disuguhno aku kok mbok entekno. Lha gek meng kono diusungi rene. Lah kae bareng kok yo geragas-geragas tibake. Iki mergo dilebokno iki terhormat. Wae menawa suguhane apa? Leh. Mergo kowe mlebu dhewe. Lho penak dilebokno to? Dilebokno ki penak. Urung mlebu wis dibukakno. Kowe aja mancing-mancing pikiranku kowe. Lah kaya ngene iki. Wong terhormat tok dilebokno iki urung mlebu wis dibukakno wisan. Lah nek mlebu dhewe ora dibukakno maksa-maksa. Ya ora penak. Astagfirullahaladzim. Kok eneng. Ya tetep enak dilebokno wong dilebokno kuwi sing dileboni seneng. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni rong karuan seneng. Lho ngono lho, mlebu dhewe kok kluyur. Klengak-klengo. Ora dunung kowe iki diomongi. Serasa tekan dindi pikiranem. Sepurane aku ngomong aja mangkel. Lek tak delok potongane. Wong Jarsari iki sok omben, menawa kok sida mlebu swarga, menawa sida, kowe ketoke kok mlebu dhewe. Ketoke kluyur, lho nang jero ya klengak-kleng ora kopen ngono, wong mlebu dhewe. Ketoke ngono. Lah nek wong kantor ya dilebokno. Jarsari ketoke mlebu dhewe, kluyur. Sapa ngomong sing penting mlebu? Piye rasane sing penting mlebu? Wong lah iya swarga kuwi. Wong apa sing penting mlebu angger kuwi jenenge. Urip kok angger, urip model apa? Sing penting sekolah ngono. Ya on dadine. Ya mesisan sing terhormat. Apa wae telung perkara kuwi. Kowe nek iso nglakoni iki, sampean dosane disepura, hisabe gampang, dilebokno swarga. Siji, tukti man haramaka. Ngelomani wong medhit. Lho berarti kowe butuh wong medhit to. Sampeyan nek kapan iso ngelomani wong medhit, dosane disepura, hisabe digampangno, dilebokno swarga. Berarti sampeyan butuh wong medhit. Mulane lek duwe tangga medhit alhamdulillah.
kenek digawe prak wonge lek digawe ping 5 sampean menyang terus. Sampean digawe pisan iki lho wonge ra menyang. Enten mboten tangga ngoten. RT piro? Lah ngono ku wonge digawe nek sampean tetep menyang. Kuwi jenenge nglomani wong mulane wong medhit niku penting napa mboten? Penting. Nggo sarana di sepurane dosa, nggo sarana digampangno hisab, nggo sarana dilebokno suwar. Ngelomani wong medhit, ngelomani wong loman. Sampeyan seneng ndi ngelomani wong loman ambek ngelomani wong medhit? Yo nek senenganem kan ngelomani wong loman. Nah, iya balik soale ngelomani wong lomani balik. Wong lomani nek dilomani kan balik deh. Ya mek gentenan uncal-uncalan mekan. Mulane kuwi mbah ra direken aku sayange waktune wis sapentek. Nek ngelomani wong medhit ra balik, ndlesep kok. Wong medhit nek dikeki ra ngarah balekno. Lah, sampean ngekeki wong kok dibalekno ambek wonge. Ya wis oleh ijol kuwi. Sampeyan ngekeki wong, lah kok karo wonge ra dibalekno, tenang. Engko sing balekno Gusti. Gusti Allah lek balekno luweh-luweh. Lah nek wong balekno paling padha gula 10 kilo balike ya 10. Kadang balike mek 8. Mbak, aku genane 10 kilo lagi sampean ngekeki aku ke mek 8. Lah regane saiki mundak kok. Pemane wong Jarsari pinter matematika ra karoan. Ndong guyu wonge. Kuwi nek trimo dibalekno wong, tapi nek Gusti Allah sing balekno tikel. Bibit jagung sitok ngono. Mbok titipno Gusti Allah pendemno sawah. Kae Gusti Allah lek mbalekno sak pirang-pirang. Padahal sitok sing mbok kena Gusti Allah. Pendemno sawah. Allah nek mbalekno sak pirang-pirang, kathik komplit. Ana wite. Ana godhonge. Ana klobote, ana janggele, ana rambute, kathik rambute berintik. Sampeyan tau mikir, kena apa Gusti Allah nggih rambute jagung kok berintik ngono? Padahal wong Jarsari ya ora doyane rambute jagung. Lho, rambute jagunge manfaate gedhe. Esuk ben-ben tak ndari. Kanggo kesehatan wong kurang akas rambute jagung tenan wi bojonem kok loyo rambute jagung ra ngandel sampean mangan jagung godhog kuwi kok wetenge sampean kembung jajal saiki nek nggodhog kayak ono rambute jagung, rambut jagung tenan tapi nek nggodhog lho kayak rambute jagung, engko pangan jagunge lak ra ngarah kembung ra ngandel ya wis tewas tak ceritane. Zaman ki nek ya Allah ya Karim seneng di zaman dibaleni wong ambek dibaleni Gusti Allah. Lah iya nek wong nek balekno ya padha, tapi nek Gusti Allah balekno tikel-tikel. Mulane sampean ngekeki wong kok ora dibalekno, seneng sampean. Alamat apa dibalekno Gusti? Paham? Paham? Dadi usahane sampean nek sedekah sing kira-kira ra balik. Engko sing balekno Gusti Allah. Lah nek dibalekno ya olehmu ya mek kuwi tok. Maksudnya piye? Sampean ngekeki wong sing kira-kira ora dibalekno. Kuwi engko sampean dibaleni Gusti Allah. Contoh, sampean ngekeki kiai. Jajal to ngamplopi aku, engko balik to ora? Balik to ora? Ra ngarah. Ngono ku tenang sampean. Sampean ngamplopi kiai kae, ra balik, ra ngarah balik. Lah sampean ki nek
Mangke nggih, nuwun sewu. Nggih, niki wis tau tak kei sak pirang-pirang niki mponan. Pun nate mponan, matur suwun. Sampan maringi tiyang, nggih. Sampan maringi tiyang. Bu. Lah kok orang balik, mesti engko sing balekno Gusti Allah. Mesti niku sing balekno Gusti Allah. Jajal ayo nek aku lagi. Engko sampean mesti dibaleni karo Gusti Allah. Ngono. Ora ngandel ya wis. Nyoto lho, aku iso crita ngene iki soalnya wis gelek praktek aku, Bu. Sampean ngekeki cah yatim, balik to ora kira-kira. Ra ngarah, engko Gusti Allah sing balekno. Jajal praktekno nek ora ngandel. Lah aku ki wis gelek praktek kok ra balik-balik. Atinem ora mbok tata nggarai. Wis. Entek wektune. Ya wis nomor 2, watasilu man qata'aka. Ngancani satru. Wis to dhek nyatru ya wis kancani. Gampang napa angel? Eneng wong yang nyatru sampean tapi sampean tetep berusaha apik ngancani terus. Kowe nek sampean iso ngono, dosane sampean di ngapura, hisabe digampangno, sampean dilebokno swarga. Aja mek ngancani kanca tok. Wis to satru-satru ndah kancani. Engko suwe-suwe dhek dadi apik, Bu. Kanjeng Nabi niku biyen kancane mau saktek kawitane. Sapa ya muk garwane dhewe Sayyidah Khadijah. Terus niku sahabatnya yang paling akrab Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Terus misanane sing akhirnya dadi mantune niku Sayyidina Ali. Karo sahabat mek pira? Saidik wonge. Kancane Kanjeng Nabi mau saidik kawitane. Akhirnya suwe-suwe kancane Kanjeng Nabi tambah akeh. Mergo apa? Kanjeng Nabi ora mek ngancani kanca tok, satru-satrum, musuh-musuh dikancani kabeh ambek Kanjeng Nabi. Terbukti to? Akhirnya dadi kanca kabeh. Lah kanca ki penting, kula sampean uripe butuh kanca, mati ya butuh kanca. Kanca iki penting. Takok, jawab, kanca karo dhuwit penting. Kanca ambek dhuwit luwih penting. Jujur bah dhuwit. Nek jawab sing banter, kanca karo dhuwit luwih penting. Akeh wong tukaran karo kanca gara-gara kanca karo dulur ya abot, dhuwit karo dulur ya abot, dulur karo dhuwit ya abot. Mulane pilihan apa-apa kae ya milih sing ngekeki. Mbah. Padahal asline kanca karo dhuwit penting kanca. Samane lho dhuwite sak pirang-pirang. Tapi ra duwe kanca blas, uripmu ijen dhewean apa apa? Munggo guru ki awakmu to piye dhuwit. Percuma kok. Ya sampean najan ra ndek dhuwit blas nek kancane akeh, penak wis susah akeh sing bantu, repot akeh sing nulungi, nggih napa mboten? Nah, mulane kanca karo dhuwit kuwi luwih penting. Nah, waras kuwi berarti. Wis tak dongakno kancane akeh. Tapi ra ndek dhuwit. Wis kowe ra ndek dhuwit, kancane ra ndek dhuwit pisan. Ya Allah ya Karim. Le yo engko golek dhuwit bareng-bareng ngono le. Ora cetha ae. Wong mati yo butuh kanca. Nggo apa? Yo diarep-arep dongane. Wong mati iki sing diarep-arep donga. Dongane anak, dongane keluarga, dongane kanca. Anak pira anake sampean? Anakmu 4. Sing dongakno mek 4 kuwi tok. Keluarga nempiro paling 100 wis tekan peripean, tekan minduan, ping 3, ping 4. Karang besan. Nek kanca tak terbatas hitungane. Semakin akeh kanca, semakin akeh sing ndongakno. Wen ndongakno kanca karo ora kanca beda to, Bu. Nek kanca tenanan, krungu, ya Allah. Krungu kabar kematian lho sing mati kancane. Masyaallah deyek semendal kok. Mbak, kancane sampean arep telu meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah Gusti, kok sing apik-apik sik to yo sing dijukuk. Sampai Gusti Allah diprotes. Iku ngono wong apik kok dijukuk dhisik ngono. Jajal nek ra kanca. Mbak,
Wonge mati. Wis. Nang ayem ngono ketoke model. Ndongakno ile ndongakno nek kanca tahlil semangat. La illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eling apike. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, saiki kok wis ditahlili. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Padahal lagi seminggu lho nekani pengajian nganggo seragam wonge. La ilaha illallah, ya manggono panggung wonge. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saiki kok wis ditahlili. Wonge dadi polisi apike ngono kok. La ilaha illallah. Contoh dan contoh. Wedi tambah didhisikno ndan kok. Ngono. Lah nek ra kancae tahlilnya karo senden ambek ndoweh. Ngamini donga iki lho nek sing didongakno kan kanca ya. Masyaallah. Amin ya Allah. Amin. Amin. Padahal iku Kapolsek paling apik lho. Amin ya Allah ya Allah. Kok mboten dawa umure ya Allah Gusti. Amin. Wi pancen disayangi Gusti Allah, mulane dijukuk dhisik. Halo. Njajal nek ora kanca. Amin iki mek separo tok. Karek min iki lho ora diterusno. Tok mek. Ya Allah ya Karim, waktune ra cukup sayang. Ngapunten sanget. Wa ta'fu amman dolamaka, sampeyan nyepuro wong dolim. Lho, berarti sampeyan iki butuh wong dolim. Didolimi kaya wong nang gelem nyepuro. Kuwi dosa sampeyan disepuro Gusti Allah, sampeyan hisabe digampangno, sampeyan dilebokno swarga. Alhamdulillah. Ya kaya ngono kuwi akhlake Kanjeng Nabi. Lah merengeti Maulid Nabi ki ya berusaha nyonto akhlakipun Kanjeng Nabi. Ngapunten kula mboten saged rampung leh nerangno. Niki nembe separo ngajine. Insyaallah sing separo tahun ngarep lek diundang neh Pak Lurah. Ono. Ya wis Bu. Piye maksudnya piye? Ayo melok aku ayo, melok aku ayo. Erek no temayang kono lho erek. Engko ganggangan dander tak ceblokno. Sampun nggih. Sarung ndek aku pengen roh Tanjar Sari eneng sing iso pidato to ora, bil dacil to ora, cah cilik-cilik eneng to ora. Enek-eneng tak kai hadiah le. Kori. Nah, Rene gak apa-apa, nggih. Ya. Ya, mike Mas, mike. Nah. Salam sik, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Zidni Ilma. Zidni ilman nafi'ah wa amalan sholihan mutaqabbala. Zidni ilma. Daleme pundi? Banjarsari. Banjarsari. Nggih. RT pinten? 31. RT 31. Nggih. Banjarsari ki pirang RT Pak Lurah? 37 wombo berarti. Taman Zidni ngertos Pak Lurah mboten sampean? Ngertos. Sing pundi wonge? Nika. Namine sinten? Pak Huda. Pak Huda. Ya berarti ngerti tenan iki berarti. Ya wis. Sampeyan sekolahnya ten pundi? Sekolahnya ten pundi? Min 1 Bojonegoro. Min 1 Bojonegoro. Nih sing ngeterno sinten nek budal sekolah? Ayah. Ayah. Nggih. Bendino diterno ayah. Nggih. Lah ayahmu ora kerja to piye ngetero sekolah yang bendino? Sekolahnya jam pinten sekolahnya? Jam 6. Jam 6 pagi. Nggih. Pulangnya? Jam kalih. Jam kalih. Sing jemput sinten nek pulang? Ayah. Ayah. Ayahmu berarti gak kerja mek ngetero sekolah tok. Kerjane apa ayah?
Oh, ayahe moden. Nggih. Ya urusane wong mati kuwi. Nggih. Sydney mau tampil apa Sydney? Mau tampil apa? Ngaji. Hah? Ngaji. Loh, tadi Abah kan minta qori atau pidato. Bisa pidato? Bildacil? Insyaallah. Coba bildacil dulu. Ayo, sini ayo. Maju, agak maju. Agak maju. Ayo. Nek kuwi kok moro-moro nek bocah lanang cilik melok munggah ki. Ndek Rene. Apa kowe? Apa sampean? Maju, Pak. Apa maju? Nggih. Lah iya apa? Itu sarung. Entuk sarung. Ya tampil sik kok. Sarungnya cap apa? Apa? Sarungnya cap apa? Mangga. Mangga. Tampil sik iki mbake apa pidato, apa qori, sampean apa tampil apa? Sholawat. Sholawat. Engko sik keri-keri lungguh sik. Duduk dulu. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Terus. Mboten saged. Oh, ngeprank wong iki. Pembukaane tok dhek isane. Ya wis belajar tapi iso sampean nek gelem belajar iso nduk. Jajal yang saya hormati ngono, jajal ngono tok sik, ayo. Yang saya hormati Kiai Haji Anwar Syahid. Kae to sak pirang-pirang kae. Jajal, kae. Tenapal. Ya wis pun saiki ape tampil apa ngaji apa? Surat Abasa. Surat Abasa. Ayo nggih diwaca ayo kaya apa ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dzikra amma man istaghna. Ya cukup. Shadaqallah. Hafalannya berapa juz hafalannya? Juz 30. Oh, tak pikir udah 30 juz. Oh, juz 30. Sudah hafal semua juz 30? Sampun. Terus pengen lanjut hafalannya enggak? Pengen. Udah mulai. Juz 1 udah mulai ngafalin. Sudah. Dapat berapa lembar? Ayat 42. Oh, ayat 42. Terus hafalkan terus ya. Okay. Nyanyi saiki, wis bar maca Quran saiki ganti nyanyi. Katake hadiah nek gak gelem nurut. Ayo kamu cita-citanya apa? Menteri Keuangan. Wah, tepuk tangan. Wah iki pancene saiki Pak Purbaya iki lagi keren iki Menteri Keuangan iki, top keren sampai ini loh terinspirasi pengen jadi Menteri Keuangan. Apa tugasnya Menteri Keuangan? Ngentekno duit. Nggih. Apa tugasnya apa? Apa tugasnya Menteri Keuangan? Ngitung duit. Ngitung duit, ya ora ngitung tok ngatur keuangan negara. Mulane ditungakno muga-muga iki perekonomian iki makin membaik, rakyat makin sejahtera. Iki Menteri Keuangan wis keren iki. Seneng aku ndelok polahe Pak Purbaya but. Seneng aku iki. Seneng iki. Muga-muga ae wani tenan, gebrakane luar biasa. Muga-muga ae. Iki duit sitaan kok ngene kejaksaan iki lho. 13,2 triliun dikembalikan kepada negara. Is ape enek-enek berapa triliun kembalikan kepada negara untuk kesejahteraan rakyat. Mbayangno duit 13 triliun nih rong dedeke wong pirang ambane. Kuwi tukono dawet ngono ya. Lha kira-kira Njarsari iki banjir dawet 17 tahun ora sat. 13 triliun no.
Masya Allah. Lha kuwi asline digarung wong-wong kuwi to, Bu. Wong kuwi duwe negara. Nah iki saiki dibalekno ning negara kok kanggo kesejahteraane rakyat. Liyane iki mulai wis pokoke dikejar terus iki. Kuwi sing dikorupsi wong-wong iki sembalik tenan kanggo negara. Wis to sugih negara Indonesia iki. Asli tenan. Dongakno ae iki Pak Prabowo bareng iki tenanan. Kejar terus si koruptor-koruptor wis. Ora peduli sikati kabeh. Karowan setuju aku nek perlu digawe kaya nggone Cina ngono lho. Koruptor sediakan peti mati. Berani korupsi berani mati. Karowan nek ngono. Lho nek ngono insyaallah waras engko korupsi-korupsi nang Indonesia. Ora kok modele. Sementara ini ora modele. Nek wis satu-satunya untuk nangani koruptor nang gone Indonesia iki hukuman mati iki lho wis. Asli iki. Waras engko akhire. Ngono. Nek piye wong korupsi langsung cocok wis karowan. Wis calon menteri keuangan. Ini sitoke kuwi, kena kuwi setunggale. Ayo Dok. Lho wis sampai jam 10 aku seneni wong akeh engko. Ayo salam sik, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omam di omam. Jarsari. Hah? Jarsari. Jarsari. Jenenge sapa jenenge? Aufa Kamilia. Panggilane? Aufa. Sekolahnya ten pundi? MI Plus Al-Fatimah. MI Plus Al-Fatimah. Oh, sekolahnya no kono. Sing ngetero sapa? Ayah. Lah ibuke sampean apa ibuke sampean? Ndek omah. Wah apa ibuke ndek omah? Masak. Terus di samping masak? Ngomong adik, nggih? Enggak. Kamu enggak punya adik? Enggak. Kakak? Punya. Berapa kakaknya? 1. Oh, iki aku krungu kabar kamu mau punya adik 3. Duh. Mau enggak? Enggak. Kenapa enggak mau? Udah punya kucing. Udah punya kucing? Iya. Oh, berarti kamu kakaknya kucing? Iya. Yo enak punya adik orang kayak ini loh, adik lucu nih. Kucing nggak bisa diajak ngomong. Bisa. Kucing kok bisa diajak ngomong? Gimana kamu ngomongnya kalau sama kucing? Misalnya ini kucingnya. Gimana kamu kalau ngomong? Nyamnya. Loh, kok diem kucingnya? Masa bisa diajak ngomong kucingnya? Bisa. Namanya siapa kucingmu? Kiyu, Pupi. Kiyu, Popi. Itu loh. Jamal, Udin sama. Damar, Udin. Sunti. Sama Sunti. 5. Iya. Kucingmu 5? Enggak. Berapa? Masih banyak tapi meninggal. Ya Allah, ditahlili. Cita-citanya apa kamu? Ilustrator. Ilustrator. Keren ya. Trop. Kenapa kamu milih pengen jadi ilustrator? Kenapa? Soalnya bisa gambar. Kamu bisa gambar? Ya. Gambar apa ya? Anime. Anime tak. Kamu bisa gambar masa itu enggak kamu? Bisa. Bisa. Urut mulai dhuwur Duh. sampai bawah. Gak bisa. Oh enggak bisa. Cuma 1 tok. Hah? 1 tok. 1 tok. Nah, sekarang kamu mau tampil apa? Ngaji. Ngaji apa? Al-Qalam. Al-Qalam. Ayo coba langsung dibaca. Hah? Tapi dikit aja. Ya kalau khataman Quran ya nanti kapan-kapan ya sedikit aja wong di sini kok. Ayo coba baca. Ayo mulai. Sekarang. Hah? Sekarang. Tahun depan. Sekarang. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Ya cukup. Kamu udah pernah ikut lomba belum? Udah. Lomba apa? Renang. Hah?
Lomba renang. Iya. Ya. Ya, kapan-kapan renang sama kucing ya. Terus lomba apa lagi? Apa lagi? Catur. Hah? Catur. Renang, catur, terus apa lagi? Iya, makan kerupuk. Makan kerupuk. Loh iya, tak doakan jadi atlet renang. Pengen nggak jadi atlet renang? Mau. Maulah misalnya jadi atlet renang tingkat nasional mewakili Indonesia, jadi juara renang. Suka? Suka. Suka. Aku dulu juga suka. Bluron. Halah wis to Pak Lurah bareng ya bluron. Kok maneh omahe pinggir gawan. Alah padha-padha ngentir debok. Nek saiki renang, ngono iki saiki zaman kok. Wes enggak apa-apa. Nyanyi bisa enggak? Enggak. Hah? Enggak. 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 Nah, kamu kasihkan itu yang nyanyi. Ayo, berdiri, nyanyi langsung. Katanya mau sholawatan, ayo sholawatan. Sholawat. Tanpa waton. Ayo. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Langsung. Ngawiti ingsun. Ayo. Ngawiti ingsun larasiran kelawan muji maring pangeran. Kamu nadanya ketinggian. Serak, Pak. Ya bukan serak, nadanya ketinggian. Wong kamu pendek nadanya tinggi. Ya ora tekan. Makanya terus akhirnya gelawan. Coba nadanya agak rendah sedikit. Nanti kamu tekan suaranya. Namanya siapa? Muhammad Arfian Alexia Putra. Panggilannya? Afi. Hah? Afi. Afi. Iya. Sekolahnya kelas berapa? 6. Kelas 6 apa? 6 SD. Kamu jangan bohong ya kamu. Asli, Pak. Mosok segini kok kelas 6. Tanya, Pak. Temen sekolah. Ini teman sekelas sama ini? Enggak. Beda kelas. Beda kelas? Ya. Maksudnya beda kelas? Kamu sekolahnya di mana? Min Di- 1 Bojonegoro. Di Min 1 Bojonegoro. Kamu itu jangan suka bohong kamu. Asli, Pak. Asli apa? Mosok segini kok kelas 6, paling kamu TKA kamu. Enggak, loh, Pak. Suka bohong kamu. Enggak, Pak. Bener Kelainan. kelas 6. Ya, Pak. Kelainan. Nah, kalau kamu kalau ke sekolah siapa yang ngantar? Kakak. Kakak. Ayah kemana? Ayah gak bisa lihat. Ya Allah ya Karim, Masya Allah, sabar ya sayang ya. Ibu? Ibu punya usaha. Ibu usaha. Iya. Usahanya apa ibu sayang? Galon. Galon. Galonku ada 5. Ibu usaha galon. Kamu bantu ibu enggak kamu? Bantu, Pak. Bantu apa? Ngangkat galon Hah? kosong. Apa? Ngangkat galon kosong. Oh ngangkat galon kosong. Pinter deh, pinter. Aku kaget ngangkat galon. Ono kosonge. Ngangkat galon kosong. Pinter kamu. Panggilannya siapa? Afi. Afi. Adzan bisa atau adzan? Bisa. Ayo adzan, nanti tak kasih hadiah. Ayo tarik nafas dulu. Gaya ya. Rumahnya mana? Jarsari sini. Banjarsari RT 10. Oh RT 10. Kamu calon ketua RT-nya nanti. Mau nggak Amin. jadi ketua RT? Mau. Cita-cita. Pengusaha. Pengusaha tak doakan sukses kamu. Min. Nanti kalau udah jadi pengusaha sukses, banyak duit, jadi orang kaya,
rencanamu apa? Duitnya dipakai apa? Bahagia no ibu. Bahagia no ibu, Masya Allah, tepuk tangan. Terus apalagi sayang? Ngajak ibu jalan-jalan. Hah? Ngajak ibu jalan-jalan. Ngajak ibu jalan-jalan kemana? Kemana-mana. Kemana-mana? Insya Allah. Gak pengen ke Mekah, ke Medina? Ke Mekah. Iya. Ayo sekarang azan, ayo azan sekarang. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung hayya ala sholat, tarik nafas dulu. Hayya ala sholat, ayo. Hayya 'alas shalah. Aku melok ngempet ambekan, aku sampean. Kowe bereng toh? Ayo, pisan kas. Ngempet ambekan, ayo pisan kas. Hah? Hayya 'alas shalah. Ya iya bar kaya ala sholah kok. Hayya 'alas shalah. Stop, tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, kamu mau sarung? Mau. Sarungnya cap apa? Mangga. Kamu tahu sarung cap mangga dari mana? TV. TV. Nah, kene ndi sarungnya? Ndi, Bro? Peneng, siap. Ya. Ini. Nah, ini. Kasih sarung. Kamu nek tak kasih ini nanti yo sakmene sarungnya, kelem kamu. Ini yang satunya ini yang agak kecil ya. Nah, kalau yang ini nanti sakmene, kelem. Kamu pernah sarungan nggak? Pernah. Pas kemana kalau sarungan biasanya? Ke masjid. Ke masjid. Sarungnya besar apa kecil? Sarung celana. Oh, sarung celana. Ah, iya pinter. Nih, tapi ini sarung biasa bisa pakai enggak kamu? Buat bapak. Oh ya Allah, Masya Allah, pinter saya ini. Buat bapak ya nak ya. Ya. Tak kasih yang satunya kalau buat bapak nak. Nah ini ada fotonya Abah. Ini Anza series. Jadi sarung mangga yang batik Nusantara. Makanya dikasih nama Nusantara ya. Karena memang ini nasionalis sehingga boxnya warnanya merah putih. Ini ada Anza series. Ada fotonya aku, comel. Lihat, comel enggak? Nah, gak gelem ngomong comel gak tak kei. No, comel. Cowok melas. Nah, ini sarungnya. Ayo kata-kata sekarang. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga enak dipakai. Yang enak apanya? Kainnya lembut. Oh, kainnya lembut. Kroso seriwing. Nek pakai sarung mangga. Pinter. Minta sangu enggak? Kamu kalau ke sekolah biasanya sangu berapa? 5.000. 5.000. Iya. Tak kasih sangu 10 hari. Berarti piro? 50. 50. Terima kasih. Kurang. Kurang. 100. Kurang. Kurang. Itu 50. Kurang. Kurang. Cilik ngono kurang terus. 200. Kurang. Oh, cukup pesan. Pinter kamu. Ayo kamu sekarang. Nih. Minta sarung enggak? Ya. Nanti dikasihkan kucingnya sarungnya. Kasihkan siapa sarungnya? Bapak. Bapak. Ya udah. Kurang 1 sarungnya. Nah, ini bagus ini. Mangga Fiesta kembang. Nah, ini kayak kamu. Yang ini, yang kayak gini gak ada? Telas. Ini kamu tak kasih yang comel juga. Biar bukan cuman kucingmu yang comel, aku juga comel kok. Nah,
Ayo kata-kata. Ayo. Kalau nggak ada kata-katanya, langsung tak kasihkan ibu-ibu sarungnya tak lempar ke sana. Ayo. Aku mikir. Tadi nggak mau mikir, cepet aku mau pindah ini. Jarum mangga, anti suwe, anti jebol, anti bedah. Sak pirang-pirang kata-kata, ndak usah bingung. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Avanza. Nah, terus satu lagi, sarung mangga. Ayo. Sarungnya keren, abahnya juga. Jangan dipakai renang ya. Keserimpung nanti kamu. 100. Aku gak sanggup. Hah? Aku gak sanggup. Maksudnya nggak sanggup gimana? Sanggup. Nggak usah. Ya sanggup. Kan kalau sekolah nggak sanggup biasanya. Enggak. Oh ya wes nggak usah.